Bapak Ibu lan para kadang kinasih, berkah dalam Gusti, mugi-mugi lumantar berkah dalam Gusti langkung-langkung wekdal kesempatan ingkang Gusti paringaken, lumantar gesang ingkang tasih kita tampi ngantos titiwanci dinten menika, estu kita pigunakaken kangge pados sangu gayuh gesang langgeng wonten ing swarga. Awit menapa dinten menika Gusti Yesus tasih paring sabdo supados kula panjenengan para murid-murid dalem nyawisaken diri nampi masa depan saking Gusti piyambak injih menika keratoning swarga sakwetahipun. Yen dinten kapengker kula panjenengan kaajak siap siaga, ing dinten menika kula panjenengan kaajak supados anggenipun siap siaga menika srana golek sangu sing saakeh-akehi. Nah, sangunipun kangge gayuh gesang langgeng utawi kratoning swarga menika tentu sepisan malih boten bab raja brana kadonyan utawi materi ananging imateri. Mila monggo kita pirngaken rumiyin sabdo dalam Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab selangkung ayat 1 ngantos dumugi 13. Nalika semono Gusti Yesus ngandikaake pasemon mengkene. Kratoning Allah iku umpamane patah 10 sing padha nggawa diyan arep mapagake penganten. Nanging sing 5 bodho, sing 5 pinter. Sing bodho ya bener nggawa diyan, nanging ora sangu lenga. Sing pinter nggawa diyan lan sangu lenga ana ing gendul. Pengantene suwe ora teko-teko. Para patah padha ngantuk lan keturon. Wayah tengah wengi dumadakan ana sing alok. Galo, pengantene teko. Age padha mapakno. Kabeh padha gragapan tangi lan dandani diane dhewe-dhewe. Sing bodho nembung marang sing pinter. Aku njaluk lengamu, dianku arep mati. Nanging sing pinter mangsuli. Tinimbang ora cukup kanggo aku kowe, kono tuku lenga wae. Nanging nalika lagi padha tuku lenga, pengantene teko lan kabeh sing wis siaga padha ngarak penganten mlebu ing pajagongan. Dene gapura nuli ditutup. Wasanane sing padha tuku lenga padha teka lan bengak-bengok. "Bapak, bapak, kula nyuwun konten." Nanging malah diwangsuli, "Blakane aku ora wanuh karo kowe. Mula dipadha siaga, awit kowe ora ngerti dina lan wektune." Makaten Injil dalam Gusti. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, waosan Injil dinten menika nglajengaken kados pundi Gusti nyawisaken para murid lan tiang-tiang ingkang pitados ing panjenengane supados siap lan nyawisaken diri anggenipun nampi rawuh dalam Gusti, nampi keratoning swarga. Injih menika saat Gusti Yesus metuk awakipun piyambak supados nunggil wonten ing swarga. Kanthi pasemon bab patah 10, sing 5 bodho, sing 5 pinter. Sing bodho kuwi nggawa diyan nanging ora sangu lenga ana ing gendul. Lan sing pinter kuwi ya nggawa diyan ning sangu lenga ana ing gendul. Nah mangke lajeng ingkang saged mapagake penganten menika patah ingkang pinter, ingkang ngasta diyan lan ugi sangu lenga ana ing gendul. Nah menika dados pralambang kangge kula panjenengan bilih
awake dhewe pribadi-pribadi dhewe-dhewe iki kudu duwe sangu kanggo nampa utawi mapagake Gusti. Yen awake dhewe pengin nunggil Gusti ana ing swarga, sangune ora iso njaluk bapakne, simboke, anake lan sak piturute. Sangune ora iso diwakilke. Ning awake dhewe-dhewe iki kudu duwe sangu dhewe-dhewe. Mila yen ing brayat wonten model perwakilan, nah menika ugi mboten pas, nggih. Kono Bu, wis sing teko ning sembayangan lingkungan. Aku tak nang omah ngancani anak-anak sinau. Kono Pak, kuwi sing nderek rapat. Aku tak nang omah ngancani anak-anak. Lan maneka warni model perwakilan-perwakilan. Nah menika mboten saged. Sangu kanggo gayuh urip kasuwargan kuwi kudu diduweni awake dhewe pribadi-pribadi. Mila ampun ngantos anggone gayuh gesang kasuwargan olah rohani menika namung perwakilan. Ning kedah dados kesadaran sareng-sareng ana ing brayat awake dhewe kabeh yen sangu iki kudu diudi awake dhewe. Ora iso diwakilke. Mergane menapa? Gusti anggenipun methuk kula panjenengan ya sacara pribadi dhewe-dhewe. Mila lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak ampun ngantos namung ngudi raja brananing kadunyan ananging ugi ngudi raja brananing kasuwargan. Ora mung ngepenke sangu raja brananing kadunyan ananging ugi kedah madosi sangu raja brananing kasuwargan. Yen raja brananing kadunyan supaya awake dhewe slamet kuwi sandang, pangan, papan, kesehatan, pendidikan lan pekerjaan utawi pakaryan. Raja brananing kasuwargan kuwi ya sing sepisan agama, donga, gereja. Agama ki sandangane awake dhewe, donga kuwi panganane, sukmane awake dhewe. Gereja kuwi papane kanggo olah rohani awake dhewe. Ugi kasucian kuwi kesehatan rohani. Wulangan menika pendidikan iman lan pelayanan. Nah menika pekerjaan Tuhan. Mila yen awake dhewe kanthi semangat golek raja brananing kadonyan aja ngasik. Le golek sangu raja brananing kasuwargan kuwi kalah semangat, kudu malah luwih semangat golek raja brananing kasuwargan. Yen perlu le golek sangu raja brananing kasuwargan kuwi sing saakeh-akehe. Mergane apa? Anggone awake dhewe besok lumaku nuju dumateng swarga menika ora ngerti wektune pirang dina nggih. Apa sewu dinane terus wis mlebu swarga? Awake dhewe ora ngerti. Awake dhewe mung yakin nek wis sewu dinane kuwi wis nunggil kalian Allah ana ing swarga. Ning saknyatane ya awake dhewe ora ngerti. Mulane yen awake dhewe duwe sangu akeh, kuwi mengko lakune mlebu swarga mbuh cepet mbuh suwe. Mbuh dalane angel mbuh gampang kuwi awake dhewe aman. Pramila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, monggo anggenipun kita lumampah wonten ing alam donya menika pancen raja brana kadunyan sangu kadunyan menika penting kanggo lampahing gesang kita ing alam donya. Nanging ampun ngantos awake dhewe mung ngupadi raja brananing kadunyan lan ampun ngantos ngalahake anggone awake dhewe ngupadi raja brananing kasuwargan. Ampun ngantos le golek sangu raja brananing kasuwargan kuwi mung turahane awake dhewe le
golek raja brananing kadonya. Nanging tentu kula panjenengan kedah mijekake wektu, mijekake kesempatan peparing dalam Gusti iki pancen kanggo golek sangu supados raja brananing kasuwargan sing awake dhewe duweni sansaya akeh, sansaya tambah, saengga wancinipun Gusti metuk awake dhewe aman. Lan nampun ngantos linggolek sangu raja brananing kasuwargan ki sok ben yen wis tuwa, yen wis lara laranen, yen wis ora iso apa-apa. Ampun. Ning wiwit sakniki, wiwit saat ini awake dhewe kudu goleki. Mugi kanthi mekaten awake dhewe lan uripe awake dhewe sansaya adamel bingaing penggalih dalam Gusti, lan mugi sedaya pangudi kita kangge madosi sangu gayuh gesang kasuwargan tansah dijangkepi Gusti. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.